Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, lur, ketemu maning karo pemancing mas-mas kae, lur. Yuk, untuk info lokasi guys, spot hari ini di desa perbatasan Kali Putih, Jati Sabha. Perbatasan desa Kali Putih, Jati Sabha, lur. Oke, ngarep Gapura, selamat datang desa Jati Sabha. Lah, guys, kan ana jembatan cilik. Lah, gue nang ngono, lur. Jembatan ya lumayan lah, kali ini ya boleh ya, anak melem melur mangane angel banget, alus sepol ya. Miki maring lokasi setengah telu. Oke, oleh jajal testing oleh siji lunjar, malah oleh ya sing dincer melem sing kena lunjar. Boh ya lur, arep poin apa arep boncos ya jan, aduh panas ya orang ngokui, lur, panas banget yakin. Masih tak mikir nggak pak kayak payung dadek nan keneng pinggir. Cus, aduh, ora kenapa go. Siana lur, mbane lur, jajal maning masaran yang karo ngene iki. Mangan apa mangan ora mangan lur sih panteng. Jam 3:10 Hatta Nasar. Gue baliknya setengah papatan ya lur. Oke, ya mancing berarti sejam lah. Oke.